Eh, Nih, tunggu sini. Kowe kok kantor ngendi? Kok kantor miri. Kayak tugasmu apa? Tugasku kepala guru. Kepala guru. Ya. Karo pemimpin. Karo pemimpin kayak nyapne piye nek pemimpin? Pemimpin ke Pusat ni Indonesia. Tapi ya lali aku. Indonesia tanah airku. Nyanyi Indonesia Raya iso? Nyanyi Indonesia Raya iso? Nyanyi Indonesia Raya. Indonesia tanah airku. Tanah air. Indonesia bangsaanku. Itulah Indonesia. Oke. Yuk. Ya. Kayak ngopi, wis ngopi rong ya. Udah ngopi ya. Masa rong ngopi kan masuk? Kan mengisor ngopi ya. Lah, masa ora kayak kopi. Ora nang wedang. Nek langgam caping gunung iso man? Bawa caping gunung. Caping gunung. Caping gunung. Iya kayak lali aku. Caping gunung. Sik dhewe lho piye kae? Saben bengi ya. Saben bengi nyawa Terus ali aku kan kaya yen piye? Yen majang ngenteni jamur barat. Oh, udu barat. Udu jamur barat. Udu. Oh, janur kuning. Terus kembang. Terus Taku dangi anakku. Ya terus piye? Kembang ya. Kembang wae. Wetone. Weton. Gunung. Terus pacitan. Terus pacitan terus ya. Pacitan. Dai. Jenang apa konang? Konangnya pernah berbengi. Jenang. Jenang apa konang? Konang. Kok jenang lho ora kok. Ane banyu. Panas gak sik panas. Sudan. Ada panas. Ndasku ngono. Sirahku, ndasku. Ngino maneh terus ya. Ngino maneh banyu. Langgame piye? Dek jaman ya. Langgame caping gunung lho. Langgame pating gunung. Caping gunung. Heeh. Piye kae? Dek Jaman berjuang yen kelingan anak Lombok. Anak Lombok. Anak lanang lho. Anak lanang. Terus piye? Bila tak openi. Terus dasar iki ana Lombok. Arek ana Lombok. Ana ngendi lho? Ora ana Lombok. Ana Lombok itu minggir nek sepeda, minggir sik. Up. Juang yang kelingan anak lanang, ora anak Lombok, mriki kebedesen anak lanang. Biyen tak openi
Jaman saiki golek prawan ayu. Ah, masuk. Nah, kuwi gek prawane sapa sing ayu? Prawanku Heeh. madem. Ayu. Gek madang urung nggih? Urung. Urung. Agak sirkon jaluk blangkon. Jante dong. Lah. Iki segone. Piye? Ngerti sego. Matur nuwun, Mas. Nggih, ya. Ya. Dadah. Dadah. Nah, arep ndi iki? Rene. Terus arep ndi engko bar iki? Wong ngetan. Ngetanya ndi? Nang bari iki. Bar nyamiri neh. Iki nyapa? Oh, golek Kuwi sine apa wi? iki katok. Ya wis nek no, ya. Wis ya.